Dan lampu ini mewah. Ayo wes ganti unek no tak ruwok ni. Dan di kata ruwok no kok ini kok mengunut tak sih. Lu menang. Yo pelur suara ini triple. Matuh. Mantap apa ora? Mantap. Yo wis sore cahaya mangke durung kru koyo ah. Apa padha ki nek bareng? Ayo wis. Bareng ae wis. Kumpul iki kadune sumet bareng nyebek. Ya tau ngewelos. Ato-ato kok kediri nang kenongo. Hei, kene Mas Yo gawa sampe titi, suarane banter lur. Ado-ado nyabar segoro iki lur. Ayo lu slek diunekno bareng wis. Oh iya. Kok kene diunekno bareng kok nyebek. Wah, kepengin terus sing temenan. Hei, ado-ado kok kediri kok kene-kene nyebek. Loh, sembarang buktine to. Ayo digetno bareng lur. Iki produk kula kan lur. Par Gaspar. Masa kau teko kediri. Ayo wis lur, ngene bareng. Ayo
coba wis nek ngono wis. Mosok kate gentek enak-enake, yo gak eruh habis menang. Ayo wis coba ya. Ayo cah. Bareng wis. Bongkar kalah, bongkar. Ayo. Thank you.